Ya, diucapkan sugeng dalu. Aku bengi cek dadi bintang tamu ora, Om. Pantesan kowe saiki gak tau dijak ambasador lho. Kowe iki keset ngono kok. Lah piye lho? Wis suarane rate apik. Keset sisan. Malesan. Kancane munggah jam 3, munggah jam 4. Lah iya, makane bos ambasador gak kowe tau ra dijak kowe saiki. Kowe ra arep TCS aku karo tuan rumah iki piye? Ora iki nek ra sing rewang sing njaluk nek ra Pak Aji sing request ora dijak kowe iki. Ora TCS aku piye karo tuan rumah. Nduk jangan kesel-kesel. Masa iya? Ya Allah, ya Allah. Aku anggere ndelok kowe ngene iki terus ingin aku tenan. Sumpah. Kudu ngidani apa piye? Ya sak wararane ya kuwi. Satu nomor dangdut buah karceta dari Rita Sugiarto. Dalan liyane.
Matur suwun Mas MC.